Suarane pates padang bulan bareng-bareng yo. Padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe. Padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe. Ngelingake aja turu sore. Ini tak critani kanggo sepo mengko sore. Ini tak critani kanggo sepo mengko sore. Yo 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 yo. Hae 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 hae. Wena wena. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin. Yo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. ada dalam yang ilmilahi sholat bidawami mulki ilahi sholatan daimatan bidawami mulki ilahi. Iya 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 iya. Ya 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 lamun wong tuwa kliru mimpine alamat bakal ketun burine. Lamun wong tuwa kleru ngimpine alamat bakal keton burine. Wong tuwa loro padha ingkar sopaeran anak putune rame-rame rebutan warisan. Anak putune rame-rame rebutan warisan. Aku ndeloke rupane Pras karo Komet ki lah ya Allah. Napa to biasane kira ngene-ngene nek metu e. Napa tak takon ayo. Ya Mak, napa kuwi Mak? Iso po ora tok ajan. Ora jane napa tarut? Pripun? Napa to? Kepiye? Aku kuwi rupane kaya ngene iki ke. Nek pas metu ki wong loro ki e. Piye Pras? Jek jek. Napa ayo Pras? Prip. Napa? Aja. Hei,
Kok sik met. Lho piye? Biasane to nek ana Oh. Mak Endang iki pras ki ra munggah. Langsung mengeret to. Ora Lho, wani piye? munggah nek ana Mak Endang. Oh. Iki kok wani napa? Piye? Semangat. Semangat. Soalnya anaknya ra digawa. Ora digawa. Ora, aman. Aman. Aman, dadi wani gleleng. Dadi ini kowe arep kan iki to? Hah? Semongko. Ya, to Irfan. Lah piye? Piye? Muelon. Cari pas ono muelon barang. Iya tegan kambil gading barang kuwi. Ulo Pripun? salam sik, Met. Oh nggih. Eh, Alah ora ketok ya, Mak. ketok, ya maju. Yo maju, Mak. Maju, Mak niki, Mak. Maju. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun, Mak? Kurang tak baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora dijawab toh. Eram Tak niki. baleni. Heeh, Mama, kudu Mama. Heeh, atasi, Mak. Assalamualaikum. Edan. Warahmatullahi Nah, sing alus, Mak. Heeh. wabarakatuh. Heeh. Waalaikumsalam warahmatullahi Op- wabarakatuh. Apa nih? Piye. Sik jawab sik. Engko nek wis jawab dadi gede. Anggon Mama Endang iki cilik kuwi kok. Alah, aja ngono kuwi. Ambil gading dari Mama Sik. yo. Sik. Lah piye? Hal cilik wele gawe angel raja. Lho cilik. Ora Ora apa-apa. apa-apa. Arek kenalan apa ora? Sinten? Arek kenalan apa, Mak? Aduh ya Allah. Pripun, Mama? Ah, minder. Ora Insecure. Nek kuwi wedok asli ya. Heeh. Aku wedoke suwek sithik. Aduh. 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 Wedok kok suwek sithik. Disuwek sing akeh, men. Ngaturken wilujeng dalu Desa para rawuh wonten ing dusun Bateh, Gatek nggih. Kelurahan Bawang, Kecamatan Pakis, Kabupaten Magelang, Provinsi Jawa Tengah. Indonesia Raya. Nggih. Dalu menika kula sakadang saking paguyuban seni topeng ireng Citra Rimba ingkang mijil saking Krumpaan Kajoran Kabupaten Magelang. Dalu menika marak suwan wonten ngarsa panjenengan sedaya nderek mangayu bahagia wontenipun adicara wekdal dalu menika. Acarane apa Mas Rudi? Acarane ya sawalan. Sawalan nggih. Amboten supe kalau sakadang ngaturaken Sugeng Sugeng Riyadi Riyadi. kawan welas kawan dosa 6 Hijriah minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten mobil anggen kula samangke geguyonan gegojekan wonten ngarsa panjenengan kathah lepat kathah kirang saestu nyuwun lemutring sesa mudra pangaksami. Terus Kemet. Nggih, pun ngoten mawon, Mak. Kula mboten saged nek sing ngomong banter-banter dawa-dawa. Kenapa? Ah Mas Rudi nyamari iki. Bahaya iki. Mas Rud. Tak gajal jagone kene Mas Rud. Oh iya pancen rasane beda pras. Beda. Iya beda nek Lah, komet piye? cek nang kono sulinge beda. J. Rodan, Mak. Hah? Dilanjut sih, Mak. Rodan, Mak. Kose Lah, apa pripun? ngedaki pras dhisik. Pras siap-siap Piye pras. pras? Rasane piye? Saiki Piye? ngedepi kene karo kono ngono. Heeh, milih sing ndi? Milih sing ndi? Sing tuwek apa sing nom? As, lho. Piye pras rasane? Mas siji. Aja Oh, sing ngompol siji pras. urung. Sing siji Napa? urung. Pripun? Nyong, aja. Oh jare pras untuk mamake jane kok harapane kok. Sapa? Oh ya Aldi. Tukange kendak ra apa-apa. Digoleki Aldut, heeh. Di sosor, Mak. Oh, Mak. Heeh, lah iya, heeh. Masalah, Jan. Angel to, Mak. Angel Orang aja, dibuntut to Aldut to. Nek dibuntut cekeli buntute. Iki nek sik rada gampang tukange ngan player kok. Player ndi? Sik endi, Mama? Meleh. Sing kacamata napa sing ora? Sing rada gemoy sih. Sing rada gemoy ya niki. Masuk wae kok. Aja mak ki wis tuwa, Mak. Ora soalnya kene kok rada bronjal ngono dadine iki rada doyong-doyong. Ayo kandhani kok. Iya, Edan iya. mriko bar napa ya, Lek? Kok wela sikile witeng ngono. Iki pras ya pinter. Napa? Alino to sing nom-nom ning tengah ngono. Lah iya, mbuh Prasya. Sik tak tilikane sik. Dicek saka siji. Masalah akeh lutung apa-apa masalah. Gede kok Pras. ireng. Kaya iki ndak rekon ngene iki ndak krasa. Aja. Alah paling kok ngetek-ngetek kuwi, Nggo Mas. semene. Sing penting ngalah. Pak, itu kaya Jin Sarimi. Yo, Pras. Lagune apa? Lagune napa niki? Ayo Ayo Prakanca. Prakanca.
Ayo pro konco ngawaruno rukune Islam ya iku limo sakan loro rukun kesiji Bisuwa siro kelawan ngaji Kabeh pindone ngakoni sholat Talune kabeh telune bayar zakat Kabeh pat poso ana ing bulan Ramadan Ping limo haji kabeh limo haji lamun kuwasa Ayo pro konco ngaweruana rukune Islam ya iku lima Sahabat orang rukun bisa siro kana ngaji Kabeh pindone ngakoni sholat Kabeh telune bayar zakat Kabeh poso ana ing bulan Ramadan Ping limo haji kabeh limo haji lamun kuwasa Apa pras? Sing dirasai apa? Kok joget nganti salah-salah ki? Ora salah. Ora salahne beda arah Lah iya Jadi kan. sapa ora salah? Bro, dina Jadi sapa? Rodok Aman iki karo anake to iki? aman, aman, Aman toh? aman. Aman. Wis Yo saiki diterangke. dambung oleh, Mak. Dambung tepan. Oh aku Omah wis pisan. Sing kiwa urung, Pras. Ya kan gepeng pisan rumeng telu aku ngidam tukange player kok. pisan rumeng telu Piye? Ngidam tukange player. Lah sing pundi, Sing Mak? pundi? Sing gemoy. Oh, sing alah jan ya Allah. Kacamatanan. Heeh. Ya dipanggil loh, dipanggil. Heeh. Mas. Heeh, dialem, Dik. Mas. Aduh. Alah kok malah Nah, gregeli kuwi. aduh. apa ada sing gregeli Ini toh Mas. Sing seru, Mak, sing seru, Mak. Sing seru, Mak. Mas. Nah, heeh. Ora krungu. Sajake ora krungu kok. Ya. Eh. Wah, kae. Sik. Kepiye? Kanggo mengkurep susune ning sisi. Aja kok yang polah, Mak. Wong kempes kok. Angel. Aduh ya. Apa Pras? Piye Pras kowe iki kok guya-guyu ae to? Piye to? Ora ya piye ngono lho. Piye? Heeh, Mak di ngono, Mak. Deng delu tak deng tak deng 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 delu tak deng tak deng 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 delu gendak gendeng dung deng delu deng tak deng deng der deng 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 tak deng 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 delu deng tak deng deng deng. Piye Pras? Ora mendelep to. Lah ngodo gila apa enggak lo kudu gila apa ngono. Mak masalah. Ampun ngono. Sik, soalnya iki nganu Lah, priye, Mak? Awak-awakne meh padha tukange player Lah yo gemoy to. Heeh. Heeh. Nek playere Mas Gemoy nek kuwi Didik Gemoy. Di. Jole, Mak. Ora iso turu kok, Mak. Ora iso turu kok, Mak. Ayo. Mau jarim menjajal titik. Ayo. Toh. Niki mawon, Mak. Anteng niki, Mak. Anteng. Gah wis alot. Wis alot. Yo, siapke Mbak yo. Yo, Parek di rodat. lagu. Lagu. Heeh. Nyanyi pura. Kok sulingnya ganti. Wah, si cendek. Ini ilang Gampang kae ning apa? gopo. Ilang ya? Ilang. Wih.
Mas Upi, Mas Irul, Mbak Uut, Mas Rudi. Pripun? Kok isih kene yo kene gaweane ming kon ungkep-ungkep yo. Kok nyanyi. Ya. Ya ono ubi kok Ngono ben-ben. wae kok. Wis sabar. Sesuk isa. Nanti to. Selamat Bang Lestari, kakebanyakan sedoyo bersama Citra Riba Indonesia. Saya Pak Dewi. Sang Dewi katon lam-lami, hamba barwangi semi arum kembali mati. Dasar mulane dadani wong ayu setya rumakson nolong sasak yoreng karniko kadya puspita engendro ancang kapitresno rasa tresno kang sejati manggiyo lestari ati dong tembang suci yang semi sakroning sepi Adani sarangki dadi kebahagiaan angan-angan kula ana tawang miteri tanpa wajah lumaku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawan wong ayu setya rumakson nolong sasak yoreng karniko kadya puspita engendro ancak kapitresno suarane dulur-dulur yo rasa tresno kang sejati anggiyo lestari ati dong tembang suci yang semi sakroning sepi sayangmu amat jani saratri kadya kebahagiaan angan-angan kula lono tawang miteri tanpa yo lumaku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawan Halo. Piye bolo? Aman ya bolo? Lanjut. Aman. Aman, Ma. Ma. Aman, Ma. Pripun saged mboten empun niku? Ora mun. Jajal muni ora.
Jack. Mas, mbok yo sing pokoke sing ayem-ayem wae, Mas. Ayo ayam-ayam yo sing panas yo yo ono es teh yo dilarisi, lanjut seger. Sing ayem Yo adem. Engko nek ra ayem aku melu nang kono kuwi kok. Edi, Kono mau. Napa? jajal. Ayo ndusel-ndusel kono kuwi. Oh jebule nasi Ada wedi wedi. barang kok ya. Nah, kuwi lho es teh kuwi lho ya matuk. Seger. Ger. Yo es teh es teh es teh es teh es teh es teh. Pras, Pras, mripate Piye, Pras? pras. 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 Padu. Pras. Hawane kok Pras, kuwi ana putri duyung iki lho, Ndi? ngegambar lho iki. Kuwi. niku Gambar mermet ngono iki. Dugok dogmu iki. Sapu-sapu. Kudu aku lho, Mbak, kae lho, Mbak. Gemoy. Piye, Met? Duyung gemoy. Kowe ya gemo titik. Mosok mak. Aja mak. Malah kok dilus-lus ya. Yo, siapin teh. Siap, Brak. Jare Sing siap. apik to. Apa pras ki pras? Lali, Wajib ngain. wajib main yo. Wajib kailah waktu lurung ilmu. Wajib kailah waktu lurung ilmu. Diren itu rusak bodohmu. Asal diren itu rusak bodohmu. Wajib kailah wadon luru ilmu. Wajib kain lanang wadon luru ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Rafiku asale agawe wana. Rafiku asale agawe wana. Bina mong sunat tulungi maring sembahyang. Bina mong sunat tulungi maring sembahyang. Tulungi maring sembahyang. Rafiku asale agawe wana. Agawe wana. Rafiku asale agawe wana. Agawe wana. Bina mong sunat tulungi maring sembahyang. Bina mong sunat tulungi maring sembahyang. Tulungi maring sembahyang. Rafiku asale agawe wana. Rafiku asale agawe wana. Bina mong sunat. Bina mong sunat tulungi maring sembahyang. Bina mong sunat tulungi maring sembahyang. Tulungi maring sembahyang. Piye, Mak? Ngerti dhewe to nek ora fokus iki kok ngene iki. Kowe mabuk apa kowe? Fokusnya nang endi kowe? Kok iso-isoe nganti 3 lirang. Fokusnya nang gedang lho. Ora ngandel. Napa Dik napa? Lah kok jerat-jerat. Napa to? Pripun? Kowe golek anakmu apa, Met? Hah? Lah aku aja mak. Iya ke, iya ke, iya ke, iya ke, iya ke, iya ke. Mak. Loh. Enek nganti sing ngompol bareng kok, Mak. Wedi saking wedine mamake kok. Wedi sapa? Karo jenengan niku. Oh, kuwi ora wedi ya. Wedi ora? Karo mamake wedi? Ora. Baleni. Wedi Jajal ora? bareng iki. Wedi ora?
Wedi. Heeh. Wedi. Wedi mbrakot Nek jare. wedi mah tak wedeni lho. Wedi apa ora? Wedi apa ora? Wedi apa ora? Ora, ono kae ora. Nek ora ya tak parani. Lah iya Mak, dilus-lus Mak. Priye Bos? Sik. Iki kok beda dhewe to nek joget mau. Malah kaya kipas angin tingak-tinguk. Rapi iku malah Ora apa-apa wi cahanya, cahanya. luar biasa. Yo, piye Pras, apa iki? Apa ki Pras? Apa Pras? Apa? Laku nendi? Mas Pras. Mas Pras. Apa? Mas Pras. Ya Allah. Apras kok mah dadi nganu. Lah, aja ngono to. Aja. Lanjut ki Pras. Napa Pras? Apa? Ketularan apa? Hah? Ampun keras-keras Mak, ampun keras-keras Mak. Sik jare atos padha ngono. Piye rodat ki apa mlaku? Pras, Pras mlaku apa rodat? laku apa rodat? Mlaku. Ya. Sapa? Njaluk sapa artis? Hah? Jalur artis sih. Jalur artis sih. Oke. Lah nggih. Mbak Mbak Mbak. Ut. Mbak Uut nyanyi. Nika Mbak Ut. Ora apa-apa iki mlaku-mlaku padha lagune padha. Nek jenengan Mbak Iit. Ora apa-apa. Uut Iit. Milih lagu apa? Arek request ora Pras? Dereng kok ya. apa Pras? Oh, sak Sasae bisa. Pokoke sing penting Mbak Apa? Uut. Bojo loro. Ya, yo. Oh. Piro? Loro. Gue langsung iji nganti bundas kok. Loro-loroan. Aku siji wirung entuk Hah? Iya yo gincuan. Iya ki. Kosek. Saat Iki. apa? Kok praske kok rasa baran toh? Ya disiapke Pak Prono. Wis po. Disiapke, Rono maju ke Rono Ya, Marep Rono. wis. Pras Wis digunjengi dong, Mbak. Mikrofon ora mik. Ini Astagfirullahaladzim. Niki mik. Mbak Uut, iku aja ora penak nggone penak nggon aku. Iya. Nggon aku cilik kok, Mak. Apa nih? Hah? Mike maksudnya. TKT nek TKT. cilik. Apa? Aja Marep Rono Pras Rono profesional. Dijagani Mak, ndrawasi Pras ki kok. Telung dina mulih rono telung dina bali nang kene Sing sedina mulih rono sing sedina kanggo wong liya abang biru lampu di situ awak guru
bojo loro. Wis, ya Pras. Nek bojo loro ngono kuwi kabeh piye kowe? Ada kebahagiaannya. Nek kaya ngene iki? Oh, nek ora mak. Maksudnya kaya ngene iki lho iki. Ojo sampean. Ora, Mak. Mbak ngono kae. Mbak sini Mbak, wah disawer. Wah. Salim se. Wis jan kaya Putri Duyung tenan kuwi kok, Met. Oh, nggih. Mas sound system derek niki baterainya Pras. Iki apa Pras terusane Pras? Ora njuk lali kabeh lho, ayo. Ayo apa? Ayo. Ya Irfani. Yo. Ya. Ya Irfani aduh ciro-ciro kang wangi di muber-muber kumilang ojo siro mengameno miturut kawuhe pengiran Ya Irfani ronce-ronce gambang Wangine mugar-mugar kumilang Ojo siro mengameno miturut kawuhe pengiran Monggo lagan kasadeso urip piro ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo muber-muber kumilang ojo siro mengameno miturut kawuhe pengiran Ya Irfani ronce-ronce gambang Ojo siro mengameno miturut dawuhe pangeran Bup Mas kabeh bolo kabeh ya. Yo bolo kabeh. Piye met? Jaluki THR po? Iya. THR lho. Wes apa neh? Pripun sedulur? Apa kae? Kita pemuda. Kita Ya. Wes latihan wingi. Ya, Iya. oke. Pras ngarep rene wae. Safa iso ora ki Safa? Ayo minggir engko tak kebijik kan. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita Mari bekerja bersama-sama Menjunjung agama Islam yang termulia Dengan sungguh kami mencari nilai Supaya bisa unggul derajatnya Di dalam dunia dan akhiratnya Moga-moga bisa masuk surga Yo pemuda Islam Indonesia Dengan sungguh kami mencari agama supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Piye Pras? Jos to, semangat to. Iya kok. Jari penuh semangat jarimu. Apa iki? Wedeh. Sopo sing nyimpeni gedang?
Gedang minting. Yo. Pras, andadi apa arek mlaku meneh? Mlaku. Yo. Raho dadi ya cahe. Met bolomu akeh banget to, Met. Yo. Di A ngono lho. A ngono. Yo, meneh. Ayo, bolomu akeh. Yo. Yo. Iki piye, iki piye, iki piye, sedelok apa trok, sing dipikir kok ora rumangsa. Warunge dibuka, ditata sento cangkire. Panas kebon-kebon, kowe kang rodene. Wonten remeng-remeng, manis-manis belayane, santen lan apa trok, wis ora bisa gowo. Esok pagi bakule awet ati ati doaku jalari biang awakku. Nyanyi bareng dulu. Warungnya dibuka, dibakar sendok cangkire. Panas gabul-gabul, nyampang tanah, warungnya dibuka, ditata sendok cangkire. Panas kebul-kebul, nyambut tenan wigang rodene. Manis-manis belayane, santen lan apa trok, sing ora bisa gowo. Jalari priang awakku. Warungnya dibuka, ditata sendok cangkire. Panas kebul-kebul, nyampang tenan wedang rodene. Jalari priang awakku. Warungnya dibuka abya, ditata sendok cangkire. Panas kebul-kebul, nyambut tenan wedang rodene. Manis-manis belayane, santen lan apa trok, asir ora bisa gowo. Esok pagi bakule, awe bingung ati
Megan rene lagi. Iya. Wis mlebu. Wis adi Iya. dijatilke apa ora? Heeh dong, komet ben salto-salto ben oleh saweran akeh. Iya. Oh. Nah, yo. Ayo Mus, tarik Mus. Yuk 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 yuk. Yuk. Oh. Yuk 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 yuk. So. Yo. Yo. Wah. So. Yo ya. Yo yo. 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 Yuk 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 yuk. Jatuh pandang anggap pengebrak, pengebrak miler psikologo. Kita beri sarasa sok, karena baak muntah-muntah. Sabilu mampas, kaget-kaget, sang paketan, kagetan samulah. Berdiamat kandung bangsa, bangsa kasulaya. Beri tepuk tangan yo. Tepuk tangan buat Mas Komet. Yuk kasih sawerannya. Ayo Mak, saiki sampean Pak, yo. Yo. Oh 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 ah. Ho ah, ho ah. Ho ah. Lo lo lo. Oeo, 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 oeo. Lo lo yo. Sikro sikron ayoko ngayai karyo prakarya den projo kumrago sepun cancut tali wondo manunggal setyo kampyat dinana sri suara niku muro samyara bengarso ngestu kodho rawunya sanoto sang juru-juru ngayai karyo. Nek dhewe lempe-lempe we Met, ora ono Andes. Kon salto-salto dhewe, nggih. Iya. Mak Endang kon salto kuwi. Yo. Kuwi ora salto kuwi. Ora. Oh, entuk. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora Saya apa-apa. ngerti mengiru dicok. Ora apa-apa. Cekeli yo. Kat mau ngincer we. Kae diawe meneh. Au. Munggah gendeng sik, munggah gendeng. Yo. Meneh. Kuwi matur suwun, berkah rezekine. Yo salto ping 17 yo. Yo. Hoi, sa, lo. Eh.
Iya, ora tekan. Ora tekan. Wis ki gosok obok. Hoi, ha a. Iya. Gregeli Tiga, duit. yo. Iya. Iya, yo. Loro. Tangan. Yo. Loro iki dianduk 17 jatahe lho. Ping 17? Yo. Yo. Iki loro. Ya loro saya 15 nah lho. Yo. Yo. Oh iya. Waduh, ya ora apa-apa kok ditampa kok malah mamak-mamak. Kepripun, Mak? Yo. Kok nyusui? Yo. Susui pinten? Susui. Bu, susu pinten, Bu? Nggih. Susu pinten? Tak pendhetke mriki. Kuwi disusui. Matur suwun pokoke. Yo disusui. Wes ora apa-apa, seberapapun itu berharga. Matur Matur suwun. suwun, Bu. Lancar. Nggih, barokah lancar rezekine nggih, Bu. Nggih, mugi-mugi Eh. sedaya para warga ing dusun Bateh Desa Bawang menika kaparingan panjang umur. Amin. Kesehatan. Amin. Gambil rezekinipun. Amin. Sing duda ndang entuk rondo. Sing joko ndang entuk perawan. Amin. Sing Amin. nganten-anyar nek njajal ro aku ya ora apa-apa. Aku ora amin. Ora rek Aman, amin. Bu, kula ki ambek 10. Arek bolak-balik ora meteng. Ora meteng tenan. Apa meneh? Isek. Apa meneh, Met? Oke, siap. Kita tangkap. Yo. Yuk. Iya. Wis, hangus lho. Tasing malih boten. Hangus, Met. Ora ketangkep di sini wis hangus. Oh, wis. Lintune enten boten? Oh, Met. Kuwi. Kuwi, Met. Heeh. Iki aku sesuk dikrawu lho, Dik. Kepripun? Ana kancaku murah. Waduh. Oh, alah ana kancane mulang. Bu Basuki apa Pak Basuki niki, Bu? Kuwi meneh tetep kowe tak dol kowe. Met kuwi, Met. Yo adol